Triarsono, lenggah. Mas Ongki nyanyi ya, Mas Ongki ya. Oke. Mas Martil wonten mriku Mas Sugeng mangke dipun nggih sedayanipun. Nggih. Dipun suwun berkah sawanipun kanca-kanca Surya Kencana. Dilebetke ya, rasah dicrotke ya lebetke ngono ya Mas ya. Oh, dilebok kalon-alon. Slep ngono wah enak. Lah, iki teko crot iki apa to? Lah nglebokne kuwi lho. Apa mau? Mosok nglebokne bola kuwi terus ngene ya ora iso. Lah mong dilebokke ra dicrotke. Slep ngono wah enak banget. Maksudnya apa? Nglebokne bola. Ah, ngono lho dijelaske Mas Sugeng. Oh iya, lah mau ya. Oh iya, dia nak bola kae mlebu gak dicrot. Nah, iso. Mintip-mintip ngono didudut nek. Rusak-rusak. Yes.
Matur nuwun Pak MC, Pak Sugeng dilepon lajengaken. Sangat ngaturaken matur nuwun Pak Bayu.